Mbah, aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Werkudara, apa? Iki sapa iki? Wah, iki anak Antasena. Lho, anak Antasena? Ya. Sapa jenenge? Jenenge Jayasena. Jayasena? Ya. Kok ora basa kaya bapakne? Wah, mbuh turunan wong Bambung. Turunan wong edan. Wah, aku dhewe isin duwe anak Antasena wis diwirang-wirangke, duwe putu Jayasena ya diwirang-wirangke. Aja ngono, Mbah. Simbah kudune iso nampa karo anake Bapa Antasena. Aku wis trima dadi anake Bapa Antasena, aku ora iso ndodhok, ora iso basa kaya bapak. Bapak turun sapa? Bapak kuwi nurunke Simbah. Dadi perkara aku ora iso ndodhok, ora iso basa ngene iki aja ngluputke karo putumu. Ngluputke sapa? Ngluputke sing tuwa. Sing tuwa sapa? Sing tuwa Simbah. Kena ngapa sampean biyen ora ndodhok, ora iso basa? Nek sampean biyen iso ndodhok, iso basa, putune ora kaya ngene iki. Oh sik. Sasi Kirana Danurwindo kae putuku kaya ora iso. Aku ora iso ndodhok, ora iso basa, ning nyatane kae duwe tata krama. Kok justru kuwi tak curigai. Curigai piye? Kuwi malah kowe tuwa tandha pitakon. Apa Kakang Garukaca kuwi biyen anakmu tenan? Apa Kakang Antarja kuwi biyen anak utawa Bapak Garukaca Bapak Antarja kuwi biyen anakmu tenan? Kuwi mas justru tak curigae nek sik anakmu tenan ki Bapak Antasena. Mergo banyu ki miline medhun. Iwang Agung mugi ngayomono marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Durawati wonten ing Praja Ngastina. Koko Prabu kepareng ingkang rayi pun punta dewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna mboten nanggung kasekecakno anggen ngandika lenggah Koko Prabu kawula nun nggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun rakantu ing Durawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngastina Yai Prabu Punta miwah Koko Prabu Baladewa salawa paduka Kiraka Penemban Curiganata ingkang rayi Ngastina pun Punta ngaturaken karaharjan tedhak paduka saking mertapaning Cemara Sewu. Inggih, Yai. Tansah pinangaring kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura wonten ing Praja Ngastina. Durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka. Mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Kiraka Penemban wonten ing Datuya Negaring Astina dinten sakmangke menika Kiraka Penemban. Nggih, Yai. Sampun boten kirang prayogi wisawanipun ing Ngraka ing Cemara Sewu wonten ing Datuya Negaring Astina dinten sakmangke menika. Syukur mangayu bagya seket ki jumurung Koko Prabu. Koko Prabu kekalih sesemban kula. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku, kok kaya kadingaren temen? Apa kleru pamirengipun kakang? Apa pancen siadi ingkang salah nggone ngucap lawan pun kakang? Salahku ngono apa? Siadi ngaturake sembah. Monggo pendak-pendak ingkang ndak tampa Werkudara ketemu karo Nata Ndarawati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sak gedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda? Siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang. Ha kok mengisis saiki? Hah? Kok mengisis? Dan apa? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndakmu kaya ya sajae ngono. Wah, niki mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah ana. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae.
Akane ya ora krasa. Senana metu ki kedhep apa ngapa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Sing gedhe pangapuramu. Yen to akeh para nayaka punggawa ngaturake sembah kalawan Nata Ndrawati munggah Nyai Prabu Punta. Ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atiku. Nanging yen Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kena ngopo ora nampa sembahe karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbe kleru, aku duweni salah kelawan Kresna kakangku, para gage tutura. Salahku nggo napa? Kleruku nggo nendi? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandhange kanthi lega-legawaning atiku, ora bakal wewel, ora bakal ngrundel atiku Kresna kakangku. Siadi ora kleru, siadi ora salah. Ya gene ora nampa sembahe Werkudara. Sena, piye? Wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh, ora ana ing mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Aja kok jamak lumayan titah semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadengaren temen siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Monggo ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun Kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ing bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip merga nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning gandeng netepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom pangestuning Kresna tampanana Werkudara. Ora sudi kowe ora nampa karo sembahe Werkudara, tangeh pangestune wong tuwa dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, ora sandadak menehi pangestu karo aku. Ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahe taruna. Ya wis, yen ngono nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling Nata Ndrawati. Sembahmu tak tampa, ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Merga tida-tida ragu-ragu penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa. Pangestuku tampanana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jumbuki. Pangestu kapan-kapan dijupuk, pangestu ora bosok, pangestu ora mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin, pangestu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis rasa diteruske. Iki rumangsaku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa, rambute wis werna loro kok senengane padha padudun. Menika namung anggen kula tresna kaliyan kadang kula panenggak Werkudara. Iya. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin, pangestuku tampanana. Ikhlasno lahir batinmu. Ya tak tampa ndadekake jimat. Lah ming ngono kok dadak geger. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Koko Prabu, piye? Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh pancen tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to? Pun Kakang wis ora dadi ratu, wis madhep Brahmana. Ana ing Cemara Sewu, jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut Sanggon-gon kuwi lho. Wong sajagat ki ngerti ento ciri getheke Baladewa ki bule, ora usah disebut Sanggon-gon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, Curiganata apik, kok bule disebut Sanggon-gon. Wong kowe iki ya salah kok. Salahku nggo napa? Koko Prabu kuwi sugeng ana ing alam padang wis duwe ciri gethek bule. Ya aja mbok sebut bule, kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri getheke Koko Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Curiganata. Lah kok bule kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule, mbok yo nyebut liyane bule. Njaluk tulung balen ana ping 1000 ngas. Werkudara meneng kowe malah bule. Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Ning nesuwa karo sing gawe urip. Kowe lali wong urip ki ming dagang tuna andum bathi. Yen bathi badine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Kelingan ora wong urip ki tanpa pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, ora utang, ming trisak derma nglakoni diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanen kanthi ikhlas. Nadyan kowe bungah, susah, bejo, cilaka, tampanen kanthi ikhlas. Wujudmu apa wae, kowe wujud utuh, wujud cacat,
kuwi matur nuwun harus sing gawe urip aja ngresula. Wis cukup. Malah mejang kaya pelita mulang kaya guru. Werkudara ya tak tampa. Pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu Tambanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah Kakang Peremban. Yo, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tambanana, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tambanana. Koko Prabu Ndrawati sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Yaya Adipati sakembaran Mandaraka pun Kakang tampa. Pangestunipun Kakang Tambanana. Kakang Peremban Curiganata kula ngaturaken pangabekti kula. Kakang Peremban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, nek kula sedewa tak tampa. Ora liwat pangestuning wong atuamu Cemara Sewu Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripe nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan Kakang Peremban. Mugi kasekecang anggenjengan dika lenggah. Ya, Yai Kembar. Kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ana ing dhatri negara Ngastina. Koko Prabu. Saestu sewu-sewu kalempatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sakmangke kula wantun hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Malah sakmangke bebasan kadidela mampang wanci peteng kepapak obor sastra. Dene rawuh paduka sesarengan kelawan Kakang Peremban Curiganata. Koko Prabu wonten sukaliraning penggalih keparenga paring pangandikan paring pangaksama dhateng ingkang rayipun Kalimataya. Ing kula wantun cumalena hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Estripun malah kepasang yogya katujuh ngene dene sampun sawetawis ingkang Raka ing Ndrawati boten sowan dhateng negari Ngastina. Sapurnaning perang ageng Bratayuda tumunten ingkang Raka dandan tumraping negari Ndrawati. Malah ngantos supe kula tuwi dhateng kawijilanipun ngadang-kadang kula para Pandhawa. Tumuli lumaraping nawalan dadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang Raka ing Ndrawati. Sareng kula surasa isining tulis jebul boten pangling menika sinerat dening Paduka Yai Prabu Kalimataya. Daya-daya kula gelak lampah kula prapteng wonten negari Ngastina ing pangajab namung badhe nyuwun dawuh timbalanipun Paduka Yai Prabu. Wonten menapa dene Paduka hamboyonge dhateng sowanipun ing Raka ing Ndrawati. Estunipun babakan menika kula mboten badhe cawe-cawe namung gandheng nalika semanten kula badhe sowan dhateng negari Ndrawati. Tumunten kula nyuwun pikadang kula Yai Prabu Ndrawati sampun samapta ing gati sawega ing diri nedya sowan dhateng negari Ngastina. Mila ingkang Raka tumunten nyuwun dipalilah kadang kula ing Ndrawati supados nderek sowan dhateng negari Ngastina. Ing mekaten sewu kalempatanipun ing Raka tadah wadana parandene mangke menawi ingkang Raka dipun keparengaken wuninga babaring lelampahan wonten madyaning dhatri negari Ngastina mriki malah samangke kula nedya nganglungaken jangga niringaken karna mastuti sabda utama Paduka Yai Prabu Darmakusuma. Koko Prabu mboten dados sabab menapa malah sakmangke Koko Prabu malah kepasang yugya dene Paduka sampun kepareng tedhak wonten praja Ngastina. Ing mekaten badhe saya lega legawaning manah dene atur kula sakmangke badhe tinampi dening Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Tumunten sakmangke kula aturi paring dawuh. Yayi, wonten menapa? Koko Prabu wonten timbalan ngemuti gandeng perang ageng Bratayuda sampun paripurna. Pandhawa ngukup kemenangan. Nadyan kemenanganing Pandhawa menika kedah ancik-ancik dhateng kunarapanipun pepunden. Ancik-ancik dhateng kunarapanipun sederek miwah pinisepuh. Ewa semanten jer mekaten men kedah nampan dening para Pandhawa anut dhateng kodrating Wang Mohanasa. Negari Ngastina sampun wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa. Nanging wiwit Bratayuda menika dereng linampan wungsal wangsul ingkang rayi sampun munjuk atur ngersa Paduka bilih Pandhawa anggenipun nglampahi Bratayuda menika mboten krana anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina tuwin ngendra prasta sakjajanipun menika babar pisan mboten namung nindakaken dhateng darmaning kasatriyan ndakaken dhateng darmaning adil ingkang sampun dinutus dening para Jawata kedah mangrurah satru murka inggih menika kadang-kadang kula sepuh para Kurawa mliginipun Kakang Duryudana
ingkang sayekti kamurkanipun Kakang Astina menika boten badhe ical menawi boten sareng kaliyan ingkang sinandhangan nadyan kedah kathah bebanten ingkang dawah wonten ing Kurusetra kalebet para putra Pandhawa bebasan telas tanpa sisa tumunten Pandhawa ngukup kemenangan sakmangke negari Astina sampun wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan ingkang rayi sampun sinengkaken ngaluhur dados Nalindra wonten negari Astina jejuluk Prabu Kalimataya mugi andadosna ing kawuningan kula sampun sarembak kaliyan kadang kula ing Banjar Jungut tuwin Bono Keling inggih menika pun Dimas Werkudara menapa dene Arjuna miwadatan kantun kadang kula Adipati Mandaraka inggih menika pun Adipati Nekula Sedewa bilih riki lenggan mangke mboten dangu malih ingkang rayi nedya lereh keprabon kula nedya lengser saking Datulaya negari Astina mandhap saking dampar menika sampun golong giliking rembak para Pandhawa gangsal sampun sarujuk Koko Prabu menggah menika ing badhe kula rembak madyaning Datulaya negari Astina dinten sakmangke menika Koko Prabu ing Ndarawati jagat mangistungkara wayah loro jagat nuwun sewu Yayi semua dikaget raos sing manehipun ing Raka Ndarawati dene mekaten wios sing pangandika Paduka Yayi Prabu anggenipun sampun badhe lereh keprabon lengser saking dampar negari Astina Koko Prabu kasinggihan mekaten menapa dipun paringaken ingkang Raka Ndarawati nyadong timbalanipun Paduka Yayi Prabu menggah sababipun menapa dene nembe sawetawis Paduka menika lenggah dampar negari Astina ingkang rinebat kanthi muncrating maros oncating nyawa malah samangke tumunten Paduka badhe lereh keprabon nuwun sewu Yayi menapa Paduka mboten mesakaken dhateng sangganing para putra ing sami gugur madyaning pabaratan mbelani dhateng Pandhawa supados sakmangke negari Astina lan Indraprastha menika wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa kula nuwun sewu sepisan malih kula munjuk atur mboten ngastina tuwin Indraprastha ingkang dados jalaran kula kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nadyan sakmangke kula sampun pinanggih kalian kemenangan tuwin sedaya para kadang Kurawa Guses tilas tanpa sisa madyaning peperangan ageng parandene menika Koko Prabu pangraos kula mboten jenak kula mboten kepenak tuwin manah kula mboten jenjem tuwin mboten ayem anggen kula lenggah dampar kepraboning Astina krana pangraos kula anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden Koko Prabu Nalindra menika ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajinging negari menika wonten pundhaking Nalindra tuwin ratu menika nuwun sewu dipun paringi kewajiban inggih menika momong tuwin mangku sagung para kawula dasih negari Astina mongko ewoning para kawula negari Astina menika sami ngajab tuwin sami angen-angen benjang menapa Ngastina menika linenggandening Paduka Yayi Prabu Darmaji monggo sakmangke sampun kelampahan nanging sabab menapa nembe sawetawis kemawon Paduka sampun badhe lereh keprabon kula nuwun sewu menawi kula dipun bujung dhateng pangandika Paduka ing kados mekaten tumuli sakmangke kula mboten saged matur namung tumrap ingkang rayi ngamarta kula sampun gadahi pemanggih bilih kula kedah sampun paripurna anggenipun dados Nalindra wonten negari Astina krana menapa Koko Prabu Nalindra menika awrat kedah saged hamongku tuwin hamomong dhateng sagung para kawula dasih negari Astina monggo Puntadewa menika sampun keladuk yuswa sampun kendho raganipun sampun kendho otot bebayunipun tuwin tumangkaring budi sampun boten kados duk nalika ingkang sampun kepengker kula ajrih menawi tumpang suh anggen kula ngasta bawat peperintah negari Astina tumunten sakmangke negari menika badhe kula aturaken dhateng turasipun para Pandhawa syukur bage kadang kula sekawan cacahipun menika wonten ingkang purun gumanti kepraboning negari Astina Kok Prabu nggih Kyai Prabu Kalimataya badhe ler keprabon saking negari Astina lho nek niate kaya ngono kuwi wis becik nek pancen niate pancen kaya ngono kuwi wis apik wong kuwi kudu ngrumangsani lamun Kyai Prabu Darmakusuma wis ngrumangsani yen to ragane wis sarwa kendho tumangkaring budi ya wis saya suda kuwi tegese ngrumangsani marang kahanane wong asta bawa pemerintah negara kuwi ora enteng ora gampang
pancen bener iso ngomong marang para kawula kudu iso mangku marang para kawula iso nuruti karo kareping para kawula mongko wong saya tuwa kuwi pikire saya kendho otote saya suda kasantosane ya suda mula yen wis rumangsani suda nggone ulah pikir sarta suda kasantosane lahir batin luwih becik mudhun kuwi apik mbangane didhunke karo kawula mekaten kok Prabu iya lah lajeng kula nuwun sewu menawi Yai Prabu Kalimataya menika tumunten lereng keprabon miturut Koko Prabu sinten ingkang badhe gumanti keprabon negari Ngastina lho kadange rak akeh ora Kudara Janaka Nekula Sedewa kuwi ya isa lan duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina mulai yen to Yai Prabu Kalimataya kuwi wis niat bakal lengser keprabon ora usah dadak bingung tarinen adi-adimu papat cacahe sapa ingkang gelem lan gumanti keprabone Yai Prabu Kalimataya Yai Prabu Kalimataya kadangmu sepuh wis arep lengser keprabon apa Dimas duwe krentek bakal gumanti keprabon ora lho ora iki dasarmu apa Werkudara apa ora kepengin dadi ratu yen aku sing dadi ratu kahanan negara Ngastina rusak rusake perkara nggon apa kowe ngerti Werkudara kuwi dihukum dhewe Werkudara kuwi ora manut pranatan hukum negara ning hukumku dhewe sapa sing nandhang keluputan yen pancen hutang nyawa saure kudu nyawa hutang lara saure kudu nyawa kuwi hukume Werkudara yen nganti aku dadi ratu kawulaku entek yen pancen mengko do hutang nyawa karo siji lan sijine do takne hukum pati ngangka loro Werkudara ki rumangsane ora duwe tata krama ora duwe unggah-ungguh ora duwe subasita apa ya wangun ing atase ratu ora duwe tata krama ora duwe unggah-ungguh ora duwe subasita monggo ratu inggon patuladan ratu kena kesinudarsana dening kawulane ratune wae ora tata krama ndaiba kaya ngapa cak-cakaning para kawula hak nek ngono kuwi bener tegese Werkudara pancen ora pantes dadi Nalindra merga Werkudara kuwi ora duwe tata krama ora ngerti unggah-ungguh ora duwe subasita tur hukume Werkudara kuwi hukum tumrap Werkudara dhewe menawi Werkudara mboten purun Arjuna dos pundi Gose nek Janaka aku sing ora gathuk nek Janaka aku sing ora mathuk liripun kados pundi dari paduka paring dawuh mekaten Gusti Janaka kuwi pancen lananging jagat lancuring bawana Janaka kuwi sapa sing ora ngerti lawan adiku lanang dasare duwe kasekten kalintang jayaning perang sekti digdaya pilih tanding boboting yuda ning Janaka kuwi eneng eleke Tukmis dos pundi lho kowe ora kelingan kok piye adimu Sembadra ki dimaru pira wae mekaten kok Prabu ya mula Janaka nek dadi ratu aku ora cocok nek nganti Janaka dadi ratu bojone akeh mongko anake pirang-pirang Ngastina iki ora dadi negara ning dadi TK menika menapa kuwi lho bocah cilik-cilik nggon pasinaon oh mekaten PAUD PAUD kuwi aku ora seneng nek negara Ngastina terus ana papan tulis ilang tabeting negara aku ora cocok mula nek Janaka sing dadi ratu aku ora cocok siji Janaka ki Tukmis loro Janaka ki wong ora tau betah mapan ning negara kowe ngerti watake Janaka seminggu ning omah 2 sasi minggat mula Janaka kuwi arang-arang ketemu karo dulur-dulure mula nek Janaka sing dadi ratu Ngastina rusak aku ora cocok aku ora gathuk nek Janaka dadi ratu aku demo inggih menawi Nekula Sedewa ya Nekula Sedewa kuwi wis dadi Nalindra ning Mandaraka wis dadi stata wis nampa triman ya kuwi warisaning Kanjeng Paman Prabu Salya Koko Prabu lajeng saenipun sakmenika kados pundi Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka menika kula pitados titising Sang Hyang Bathara Wisnu paduka menika wujuding Nalindra ing nganyalira Bathara dinten sakmangke kula aturi paring dawuh Koko Prabu menggah sinten ingkang pantes tuwintrep gumanti keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya kula nuwun sewu kula badhe matur ya matur nalika semanten kula tau tate nampi sabdanipun Sang Hyang Pikulun Narada saderengipun Bratayuda menika lumampah tuwin kula sampun nyepeng buku Citapsara Perda Citapsara menika lumampahing perang ageng Bratayuda estunipun kula sampun mangertosi badhe kados pundi lumampahing perang ageng lan kados pundi mangke wusananipun Bratayuda tumunten Sang Hyang Kaneka Putra paring dawuh kalawan ingkang Raka Indrawati bilih
ingkang sah tuwin ingkang pantes nyambet sejarah negari Ngastina boten sanes kejawi namung nggih menika turasipun para Pandhawa ingkang ibu saking Wirata tumunten bapa saking Pandhawa. Ibu saka Wirata, bapakne saka Pandhawa. Koko Prabu kasinggan mekaten. Gosik, kuwi sapa kuwi? Mbokne saka Wirata, bapakne turuning Pandhawa kuwi sapa? Koko Prabu namung wonten setunggal. Inggih menika mboten sami kejawi namung atmajanipun Sawarga putra Paduka. Kakang Premban inggih menika pun Sawarga Abimanyu. Lho, anake Abimanyu. Inggih. Sapa? Inggih menika pun Parikesit. Parikesit menika ingkang pantes gemanti keprabon negari Ngastina ingkang badhe nurunaken turasipun para Pandhawa. Yo, aku cocok ning Gosik. Gosik Kresna. Parikesit kuwi umure lagi 14 taun. Monggo wong nyekel pemerintahan negara kuwi ora enteng, ora enteng. Ya bener Parikesit kuwi turasing Abimanyu. Kejawa Parikesit kuwi wis pinilih bakal nyambung sejarah para Pandhawa. Miturut pun Kakang nggone Siadi durung munjuk atur saengge Prabu Kalimataya. Merga Abimanyu kedurungan wahyu ning ratu. Tumuli Abimanyu durung sisa dadi ratu wis gugur madyaning Bratayuda. Wahyu ratu tumurun ning Parikesit. Ra ngono to kuwi. Ning Parikesit ki lagi umur 14 taun. Lah banjur apa bisa Parikesit ngasta bawat pemerintahan negara Ngastina? Nuwun pangapunten. Sabdanipun Iwang Kanika putra menika mangke dereng kula terasaken. Sabdanipun Iwang Kanika putra nalika semanten Paduka kemutan duk nalika kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna menapa dene Sembadra nggayuh wahyu purba sejati. Ingkang nampi wahyu patih menika ingkang ngraying Ndarawati. Tegesipun menawi Parikesit ingkang jumenenata wonten negari Ngastina, patihipun kedah saking turasipun Ndarawati inggih menika anakipun Samba. Oh iya, terus Parikesit jumenenata wonten negari Ngastina menika tasih yuswa 18 taun. Mila kedah wonten pinisepuh ingkang mangku dhateng Parikesit nuntun Parikesit ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Kudu ana wong tuwa sing mangku kelawan Parikesit. Tegese kudu ana kami tuwa sing nuduhke marang Parikesit. Lah kuwi sapa kuwi? Kuwi kira-kira sapa? Wong tuwa sing kudu mangku lawan Parikesit. Miturut sabdaning dewa mboten saged kejawi namung Kakang Premban Curiganata. Piye kuwi? Paduka Kakang Premban Curiganata. Gosik Kresna, wonten dawuh. Aku ki wis tuwek lho. Lho lha inggih sabdanipun dewa ora kami tuwa tegesipun piyantun ingkang sampun sepuh. Lho lah iya mbok yo aku tak leren to Kresna. Aku wis momong para Sata Kurawa. Aku nganti Purang Bratayuda Jaya binangun. Aku mbok singetake. Aku ora weruh Bratayuda. Lah kok saiki niatku mung arep leyeh-leyeh lungguhan nyawang karo sing enom-enom. Kok malah kowe gawe-gawe perkara para dewa Curiganata kon mangku Parikesit dadi ratu Ngastina iki. Lek urip arep pirang taun meneh. Sepisan Koko Prabu menika sampun boten remen dipun paringi wujud bule. Angka kalih panjenengan menika sajakipun boten remen dipun paringi yuswa panjang. Menika tegesipun titah ingkang boten pitados dhateng panguwasipun dewa. Wong sing ora percaya marang panguwasane Dat Kamurweng Dat menika nuwun sewu nadyan tumindak sae sedina ping 10 menika boten saged dipun ukur kabagyan menapa ingkang tinampi nanging tetep badhe nampi dosa. Dosane wong sing ora ngakoni marang gedene sing gawe urip. Wah, dadi intiping neraka ora bakal iso entuk pangapura. Pirang-pirang puluh ewu taun manjing neraka. Kowe iki ngopo to Werkudara kuwi? Sing jeneng wong lara wae budidaya golek waras. Wong sing nandhang lara wae budidaya golek tamba. Kena apa kowe diwenehi kewajiban karo sing gawe urip, diwenehi umur dawa, kowe gresula. Kowe malah kepengin selak mati, selak kepengin kowe leren nggone netepi kewajiban. Elinga wong urip ning alam padang kuwi 3 perkara. Lair netepi kewajiban, pungkasane mati. Yen kewajibane rung rampung aja kepengin mudhar, mengko ndak sasar susur. Dalanmu anjung ning kasuwargan. Lakonono dhisik kewajibanmu Baladewa kakangku. Ya wis, terus piye? Wah, ora terus piye-piye ning lakonono. Ora mbok ngerti aku mau rasah tekan kene iki malah penak to aku. Wong ming tekan kene kok entuk kewajiban sing werna-werna. Koko Prabu. Nggih. Menawi Paduka menika nyelaki dhateng kewajiban, menika mboten sae. Samangke namung kantun purun apa mboten? Mangku dhateng pun Parikesit. Aku inggih. Yo. Ya kados pundi? Ya gelem.
gelem ning aku duwe syarat. Syaratipun menapa? Aku tak matur kalawan Yai Prabu Ndrawati. Kresna, kula wonten maring ngadhau. Apa ing dadi pangandikan Yai Prabu tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Aku saguh mangku karo Parikesit. Syaratipun menapa ning aku njaluk Ngastina kudu tentrem, Ngastina kudu ayem. Sabab iki isih akeh trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Luwih-luwih Turasing Kurawa ingkang ora nrimake wong tuane padha tekaning pati. Mbuh anak, mbuh putu Kurawa. Aku njaluk supaya tetep rukun manunggalane negara Ngastina. Werkudara, nggih. Aku saguh mangku putumu Parikesit. Ning kabeh sing tak aturke Yai Prabu Ndrawati iki Werkudara kudu iso saguh ngleksanani. Yo, aku saguh ngleksanani. Mula perintahno karo putu-putumu kabeh. Yen ketemu karo Turasing Kurawa, mbuh putu, mbuh anak, rangkulen dadekno siji eneng negara Ngastina. Aja mbok kaningaya, nang yen pancen wis megah napa warah nampik pitutur becik, sakarepmu nggonmu mering murbarane Narasesa. Lho iya, ngestaken dawuh. Werkudara, nggih. Kowe saguh? Ya saguh. Dimas aja nganti mlenjani kelawan dawuhing Kakang Prembantur Iganata. Yayi ndak keparengake nglumpukake sanggaring para wayah Pandhawa. Dawana supaya ngreksa negara Ngastina lan dawana yen to Parikesit wis pinuding bakal lenggah dampar keprabon gumanti kelawan panjenenganipun Kakang. Bareng Kakangku ngestake dawuh. Yen to pancen mengkono aku njaluk pamit metu njaba nglumpuke putu-putumu kabeh. Tak dawane supaya nglundani negara Ngastina. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Sampun samangke Pilanana gandeng sampun tinetepaken wayah kula pun Parikesit anggenipun badhe jumeneng keprabon ing negari Ngastina. Pilanana kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Sowan dhateng Pertapan Saptawarga. Sowan Kanjeng Eyang Durgandana inggih Kanjeng Eyang Matsawati. Anggenipun kula wentah Parikesit mapan wonten ing Pertapan Saptawarga. Koko Prabu kula sumanggaaken kepareng nganti dhateng Kadang Paduka ing Wonokeling. Kadang kula pun Nyai Arjuna. Dimas Panengah wonten timbalan ing ngadhau. Derekno tindak ing Koko Prabu Ndrawati. Nunggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Babar pisan kula nyuwun pamit. Yai Prabu Kalimataya. Ing ngroko ing Cemara Sewu, Pilanana medal Jawi. Kapang raosing manah kula kepengin nyumurupi dhateng kawontenanipun inggih menika wayah kula, wayah Pandhawa ingkang sami mrembak wonten negari Ngastina. Kakang Premban kula sumanggaaken Yai Adipati sak kembaran wonten timbalan Koko Prabu. Budana kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedaton. Kula nyuwun pamit madal paselan. Kula nyuwun pamit madal paselan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Adipati, nak kula sadiwa kaya ora ana dawuh maneh. Werkudara. Baladewa kakangku apa? Nganti persasat kaya urip duk nalika sadurunge perang gedhe Bratayuda. Bareng putu-putumu padha mlumpuk, lah kok iki kaya aku ngadhep Gatotkaca Antarja komplit. Iki putumu kabeh. Wah, ya pancen mengkono, iki pancen putuku kabeh. Waduh, Yayi. Bejo kemayangan dene Siadi kelangan anak, nanging putu-putumu metu tanpa beda kaya dene anak-anakmu. Pasuryane dedeg piadeke kabeh jebles karo gerangane. Dewa wi adil, Gusti wi adil marang titahe. Apa ingkang kasuwun awak dhewe ora bakal wol sarta anggrundel mesti bakal entuk ijol. Eyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo Eyang Wisamuka ndak tomo. Ora liwat pangestu ning Eyangmu Tampanana. Lho sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ingkang putra pun Jaya Sanga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo. Ya, Jaya Sanga tak tomo. Ora liwat pangestu ning awakmu ing Cemara Sewu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayono ing kasan-kusan. Kanjeng Eyang ingkang wayah pun sasi kirana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sasi kirana Danurwenda tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe kasan-kusan. Koko Prabu nadyan ingkang raipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Setyaki ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayono ing kasantosan. Mbah, aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Werkudara, apa? Iki sapa iki? Wah, iki anak Antasena. Lho, anak Antasena? Ya. Sapa jenenge? Jenenge Jayasena. Jayasena? Ya. Kok ora basa kaya bapakne?
Wah, mbuh turunan wong Bambung. Turunan wong edan. Wah, aku dhewe isin duwe anak Antasena wis diwirang-wirangke, duwe putu Jayasena ya diwirang-wirangke. Aja ngono, Mbah. Simbah kudune iso nampa karo anake Bapa Antasena. Aku wis trima dadi anake Bapa Antasena, aku ora iso ndodhok, ora iso basa kaya bapak. Bapak turun sapa? Bapak kuwi nurunke Simbah. Dadi perkara aku ora iso ndodhok, ora iso basa ngene iki aja ngluputke karo putumu. Ngluputke sapa? Ngluputke sing tuwa. Sing tuwa sapa? Sing tuwa Simbah. Kena ngapa sampean biyen ora ndodhok, ora iso basa? Nek sampean biyen iso ndodhok, iso basa, putune ora kaya ngene iki. Gosik. Sasi Kirana Danurwindo kae putuku kaya ora iso. Aku ora iso ndodhok, ora iso basa, ning nyatane kae duwe tata krama. Kok justru kuwi tok curigai. Curigai piye? Kuwi malah kowe tuwa tandha pitakon. Apa Kakang Garukaca kuwi biyen anakmu tenan? Apa Kakang Antarja kuwi biyen anak utawa Bapak Garukaca, Bapak Antarja kuwi biyen anakmu tenan? Kuwi mas justru tok curigae. Nek sik anakmu tenan ki Bapak Antasena. Mergo banyu ki miline medhun. Ngono dadi anak putu ki tiru karo mbahne. Nek nganti anak putu kok ora tiru karo mbahne ki nuwun sewu kuwi tes DNA ora caturan. Oh bener ngono kok, bener yo men. Wah, aja mbok gagas tembunge iki padha karo bapakne. Jayasanga wonten timbalan, Wisamuka wonten timbalan yang Sasi Kirana wonten timbalan, Danurwindo wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Hyang. Ngerti yo? Kowe kabeh tak lumpukke iki sayekti bakal nampa dawuh pengendikaku. Ingkang dadi lantaran dawuh pengendikane Yayi Prabu Darmakusuma ya Yayi Prabu Kalimataya ya Hyangmu ing Ngastina. Ngerti yo? Yen to dina iki Hyangmu Ngastina bakal lereh keprabon, lereh lengser saka dampar kencana negara Ngastina. Sababipun menapa Kanjeng Hyang Kalimataya tu muli badhe lereh keprabon. Sababipun menapa Kanjeng Prabu tu muli badhe lereh keprabon. Lajeng sinten ing badhe gumanti keprabon bab perkara nggone Eyangmu Darmakusuma lereh keprabon sayekti wis rumangsa tuwa. Mula banjur ana rembugan ana ing jroning pasewakan negara Ngastina. Pepuntaning rembug ingkang piniji gumanti kepraboning Kyai Prabu Kalimataya tanarila kejabamu ya kuwi dulurmu si Parikesit. Aja nganti tuwa tandha pitakon ing atase Parikesit kuwi bayi wingi sore. Bebasan isih enom kok bakal tinadang dadi Narendra. Ing kedurungan wahyu ning ratu kuwi anak Abimanyu ya si Parikesit putu Janaka. Mula kabeh kudu isa nampa. Kowe kabeh kudu isa ngerti kahanan iki. Aja nganti ana ing mesgul atine. Ing ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Dri ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Ya Mbah, nek aku mingkari ngestokke dawuh. Mergane aku rumangsani aku ki turun kaya Eyang Jodipati yang Banjarjungut. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok, aku moh nek kon dadi ratu. Ning aku ora bakal gelo ati. Aku nyengkuyung adikku Parikesit nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Yen perlu aku saguh ndadaki entana ingkang ora pramanyarujuki lawan lenggaing adikku si Parikesit. Bagus, kuwi sing tak karepake. Nanging ana panyuwun saka Hyangmu ing Cemara Sewu. Aja mbok anggep yen to kuwi mungsuh, nanging rangkulan kuwi dadi sedulur. Yen perlu dijak manunggal ana negara Ngastina. Aku pengen turasing Pandhawa lan Kurawa padha rukun ing negara Ngastina. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Mremban. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Ya Mbah, ngestoke dawuh. Nek ana turasing Kurawa sing kira-kira arep merengkang pernatan Ngastina, wajib dirangkul, dikandhani supaya manunggal ing negara Ngastina. Ya, pancen kuwi pengajapku Jayasena. Nek kira-kira wis wegah dikandhani utawa tetep kepengin memungsuhan karo turasing para Pandhawa, para Bawasesa tak pasrahke marang kowe Jayasena. Wah, nek ngono rak cetha temandang. Ya to, Mbah, ora caturan. Lho, rak ngono to kowe. Kowe iki rumangsaku nek ana putune ketok kok ya ora sarujuk. Aku isin nek kowe guneman akeh-akeh. Ya aja ngono, Mbah. Aku kira ya mletik to pikirku. Aku iso matur Kanjeng Hyang Cemara Sewu werna-werna ngene iki rak ning bener to aturku, bener. Wis meneng. Ya wis. Mula kang songo kuwi aja dikangelan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar. Kabeh para wadyabala aja dikendhoni nggon dandanane kepakara kenceng ngono. Nggih saken dawuh. Jayasanga wonten tiwaring dawuh. Budhana para wayah Pandhawa ngrondani negara ing Ngastina. Nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng
Oh, penemban. Yen pawit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jroning masyarakat negara ing Ngastina nalika semana putumu Parikesit ingkang piniji bakal gumanti kepraboning Yai Prabu Kalimataya. Lho inggih kasinggihan mekaten Yayi. Ora kok pun Kakang golek-golekke kamukten kelawan putumu babar pisan ora. Aja mbok aranipun Kakang kuwi ngupayake kamuktening putumu si Parikesit. Nanging apan pancen mengkono dawuhing Sang Hyang Kanika putra duk nalika semana. Destining manah malah nggadahi raos kuwatos. Lho, kuwatir sebabe krana Parikesit menika kula nuwun pangapunten tasih muda tumaruna. Kula inggih badhe kasembatan angembat dhateng abot entenging pakaryan minangka dados Nalindra ing Ngastina. Ana ingkang mangku lan ana ingkang mengku ya kuwi Kakang Penemban Curiganata. Ora usah dadak warsa. Tumpangsa pamikirmu Arjuna. Digelak lakune prapta ning Saptawarga. Mboyong putumu si Parikesit lan ibune Kanjeng Hyang Utari apa dene Kanjeng Hyang Matsapati nglenggahaning Saptawarga. Sawawika Prabu kula derek cukup wonten dawuh sinuwun. Bilung. Wonten dawuh sinuwun. Nuwun sewu. Kula niku dipun timbali nyaket kok malah kaget. Kagetmu nggo napa? Kula nyumurupi Gusti kula Prabu Sawarka sampun nyawisaken pinten-pinten pedhi glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi niku sampeyan ajeng tedhak dhateng pundi terus wigatosipun menapa kok mbeta Raja Brana semanten kathahipun miturut dongeng wis tak tampa nalika kowe crita dina Sukra Kasih ngepungkur. Kowe tak timbali ning kraton negara ing Trajutrisna. Tak jak rembugan perkara nalika sedane Kanjeng Rama. Nganti kowe crita tirik-tirik Purwa Madyawusana wis tak midhangetake kanthi tetela. Bareng tak timbang, tak gelar, tak gulung. Tinemune pancen peperangan Gojali Suta duk nalika semana. Pancen kudu dumadi. Gunane apa? Aku gedheki rasa memungsuhan kelawan pepundhenku Pandhawa. Gunane apa aku ngedhek rasa memungsuhan kelawan Kanjeng Hyang Indrawati? Jenyatane kuwi pepundhenku. Pawarta ing mbreta bakul sinambi wala, kabar sumebar ngebaki jagat yen to Ngastina bakal ana pawiwahan Nalindra anyar. Lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal ana gumanti ingkang Prabu Negara Ngastina. Wondene kabar ingkang tak tampa ingkang gumanti kepraboning Sang Prabu Kalimataya ya kuwi kadangku Yayi Parikesit. Mula wektu dina iki wis tak cepake peni-peni raja peni glondhong pengareng paring wigati bakal tak caosake marang Yayi Prabu Parikesit tandha sumitraning Nalindra ing Trajutrisna kelawan Nalindra ing Ngastina. Aku ndombani kelawan lenggahing Yayi Prabu Parikesit ing negara Ngastina. Piye lho? Ngucap syukur dene Gustimu Prabu Sawarka saiki wis eling Purwaduksina, Gek. Lah iya. Tegese wis iso kandhan-kandhan nuturi karo Sinuwun Prabu Sawarka. Kuwi apik, Gek. Tegese nggonmu crita karo Sang Prabu Sawarka kuwi ora tok wolak-walikake pancen kenyataane dumadining perang nalika semana dadi sedaning Sinuwun Prabu Setijabama Narakasura kuwi ya pancen kaya sing tok kandhake kuwi. Nek miturut kowe ya disengkuyung. Sapa ngerti awake dhewe iso diangkat dadi abdine negara Ngastina ora dadi abdining Ratu Sabrang terus. Ya. Sekali-sekali dadi abdining wong apik, dadi abdining wong becik. Arep bayari sithik, ning nek dadi abdining wong apik, dadi abdining wong becik kuwi kepenak. Arep bayari akeh, nek dadi abdining wong angkara, wis pira raja sing mati ditutke awake dhewe gonta-ganti juragan ora tau kepeneran. Lah iya, ya bener ngono kuwi. Nek miturut kula menika sae Gusti, malah menika mangke ngraketaken pasderekan antawisipun Trajutrisna kaliyan Ndrawati kaliyan negari Ngastina. Kula nyengkuyung kersanipun Gusti kula Prabu Sawarka. Mula kang sangka kuwi dina samengko wis tak tetepake dina iki nggonku bakal budal marang negara Ngastina. Ingkang wigati mung bakal kepengin nyawiji karo pepundhen Pandhawa supaya aja nganti ana panyokra bawa sing ala tumraping Sawarka. Kanjeng Hyang Prabu Ndrawati bakal nyembah ngersane Kanjeng Hyang Ndrawati tandha bektine putune karo Kanjeng Hyang Egok. Niku sae sinuwun. Mentasang Kalimantabe tina bena nglodoni dumawaing tawang-tuwang. Sampun kejoting penggalih kula ingkang sowan. Lho, iki sapa iki? Urung tau ketemu karo
Jeneng para ingkang sowan. Lagi iki sak pejagung teka kowe munggah ana ing dhatri negara Trajutrisna tanpa tinimbalan dening Sang Prabu Sawarka. Kowe sapa? Dipun tepangaken kula menika kawula negaring Trajutrisna mriki kemawon. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun ngerti windu. Ing ana mburimu menika anak kula pun Danyang Swela. Wonten ingkang piyambak menika wayah kula pun Dursabala. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Nyuwun mapunten. Kula namung badhe nyuwun mriksa Gusti kula Prabu Sawarka menika kula nyuwun mapunten benten kan adat ingkang sampun. Kula tingali saking pagelaran Jawi teka paduka nyawisaken peni-peni raja peni guru bakal guru dadi pinten-pinten pethi cacahipun. Kula nuwun sewu menika badhe tindak dhateng pundi? Ing atase kowe ming drajating kawula negara Trajutrisna. Lah kok dadak kowe takon perkarane Nalendra ing Trajutrisna? Iki dudu perkaramu, ning iki perkaraning Prabu Sawarka. Nyuwun mapunten. Kula sampun sarujuk kaliyan anak kula Danyang Swela putu kula Dursabala. Menawi paduka badhe tedhak dhateng negari pundi, kula ingkang sagah mbetakaken pethi-pethi ingkang isinipun Raja Brana menika. Kinarya tandha bektinipun ing abdipun kerti windu dhateng paduka Sinuwun Prabu Sawarka. Oh ngono. Inggih. Dadi yen pancen aku ngerti bakal tedhak menyang di Prabu Sawarka, kowe sago gawake pethi-pethi iki. Kasinggihan mekaten Sinuwun, ngerti yo. Yen to sejatine aku bakal tedhak marang Praja Ngastina. Ngastina kuwi dudu nggone sapa-sapa, ning kuwi nggone leluhurku. Para Pandhawa luwih-luwih para Pandhawa ki caket karo Nalendra ing Ndarawati. Mula apa yen to aku sambung mewitran karo para pepundhenku negara Ngastina. Malah dina iki Ngastina bakal ana jumenengan ya kuwi adhiku si Parikesit. Mula kang saka kuwi aku nedya ngraketake pasduluran kelawan para pepundhenku Ngastina. Mapunten. Pemanggihipun Sang Prabu Sawarka ngaten menika kula nuwun sewu menapa sampun leres. Lho kok sik. Kowe aja ngawu gawar-gawur. Kowe meng kawula kok wani ngluputke marang Sawarka. Nyuwun pangapunten, kula menika namung badhe ngleresaken lampahan ingkang estunipun dipun damel-damel, digawe-gawe piye? Kula nyuwun pangapunten Sinuwun. Menawi paduka menika badhe manunggalkan para Pandhawa langkung-langkung. Menawi paduka Sinuwun menika badhe manunggal kaliyan ingkang Eyang ing Ndarawati Prabu Kresna. Kula nyuwun pangapunten. Sami kemawon paduka menika masrahaken dhateng pejah gesang paduka piyambak. Menawa paduka mboten kemutan. Paduka menika putranipun sinten? Panjenengan menika putranipun Prabu Setija Boma Narakasura. Mongko nyatanipun dok nalika semanten Prabu Setija Boma Narakasura menika seda manjing peperangan ageng ing winastan Gojali Suta. Menapa to sababipun ingkang Rama menika kula nuwun sewu? Pejah wonten ing Mabaratan, gugur wonten ing Rana Madyalaga. Krana anggenipun sanget tresnanipun kaliyan garwanipun inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko garwanipun Prabu Setija Dewi Haknyanawati menika dipun gebang kadangipun piyambak inggih menika Raden Samba inggih Raden Wisnubrata. Menika putranipun Prabu Kresna. Menika kadangipun taruna Prabu Setija Boma Narakasura. Menapa boten picak mripatipun ing atasipun mbakyunipun piyambak dipun gebang. Sasampunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama, jebul nyatanipun ingkang Eyang Nalendra ing Ndarawati menika mboten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres. Nanging sing bener digawe luput, sing luput digawe bener. Buktinipun mboten ngrencangi ingkang putra Prabu Setija, nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Samba. Menapa ngaten menika sampun terdados tiyang sepuh. Wekasan murka ingkang Rama tumunten paripaksa wantun kaliyan ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi? Kowe aja gawe urip-urip atining Sawarka. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning Perang Gedhe Gojali Suta. Aku wis weruh kanane Kanjeng Rama pancen nampa kahanane yen to garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Samba. Nanging nalika semana Paman Samba bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature Togog Gojali Suta kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ingkang wis pinesti dening panguwasaning dewa. Kuwi kudu kelakon, diselak ana tanpa guna.
Nadan diduwa kaya ngapa Gojari Suta tetep kelakon lan wis kudu pinesti kodrating dewa. Kanjeng Rama kudu seda ning perang Gojari Suta. Sarana Kanjeng Rama seda ning perang Gojari Suta mau sing nyedani pancen Kanjeng Hyang Prabu Sri Bathara Kresna ning Kanjeng Hyang narbuka swarga tumraping Kanjeng Rama. Kuwi betul ucape Trogok. Dadi kowe aja molak-malikke kahanan, kowe aja molak-malikke crita. Menika ingkang matur sinten? Ingkang matur kados mekaten menika sinten? Kula lan sewu, Togok menika mung batur. Batur ki ngertine apa? Batur menika makananipun namung wonten wingking. Lah kok iso crita dakik-dakik? Yen Gojari Suta menika sampun dipun kodrataken dening panguwasaning dewa menika. Wah, menika ngawuh gawar-ngawur. Menika mboten wonten buktinipun. Ingkang saestu menika nggih kamurkanipun Prabu Setijo. Ingkang boten narimakaken garwanipun dipun gebang ingkang paman inggih menika Raden Samba. Kula nyuwun pangapunten. Kedah dipun taliti langkung permati dipun glejah, dipun timbang-timbang digelar lan digulung. Togok wonten dawuh. Menapa sih? Inggih. Kowe aja ngawur. Togok ki aja tok unekke batur, Togok aja tok unekke Panakawan. Nadan Togok wujude kaya ngene iki wong warak mangan gemaraning jagat legiasi ning kahanan. Togok wis ngerti sejarah ingkang dumadi. Selagine kowe mung kawula, kula nuwun sewu. Menawi Togok menika namung dapur nampi crita, ning nek kula rak sumerep piyambak lalampahan menika. Lho, apa kowe weruh dhewe? Saestu kula nyuwur piyambak. Kula nyuwur piyambak. Nalika semanten ingkang Rama duka, tumunten nitih Garuda Wilmuna. Nedya tedhak wonten negari ing Ndrawati. Nalika semanten ingkang Eyang Nalendra ing Ndrawati jumeneng wonten ing pagelaran. Tumuli sumurup ingkang Rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Wilmuna. Ngisis senjata cakra dipun lepasaken saking kancing gelung. Natas jangganipun ingkang Rama seda tumunten kasampiraken wonten ing anjang-anjang widodari dados jalanipun sedanipun ingkang Rama. Mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun Togok menika kleru. Sing bener menika ucapipun Kertiwindu. Wah, to males kuti tuwa. Ora lega rasane ngatiku yen to sak suwene uripe Kertiwindu ora gawe geger negara Ngastina aja duntang Kertiwindu.